Rotone ana di dokter dhewe. Tenang e. Tenang e sik. Aku pakan iki dol trek. Lemah medun lho Mas aku iki. Kuat iki. Cek sik. Medun nang lagi. Aja sumet sik lungguh sono. Sik ben anu sik. Ini Mas. Iki anu lagi. Ora kelar lho ketok iki. Lagi balik medun arek. Kebetan kelar. Kelar. Lama tamu. Ora kelar lagi. Lah iki saiki balonmu piye iki engko? Ora kelar iki. Ora kelar iki engko. Gendal lek medun wong ben ora kelar. Kabotan lur, kakek amunisi, mantap mantap. Aduh, us. Kelar kita iki. Langsung ya, Pak. Ora kelar kok. Ulek ireng iki ora enak kekuatan lho. Ya. Apa iki malah? Aja kok pepet mburi. Putih sing jarak. Yo ngelong sak renteng lur. Tali ini payung nyandi. Rang, rang. Dit. Tali ya.
leher malah kuat. Halo, halo. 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 Dur bolong tuh, Pak. Ora muni. Ora muni, Pak. Geyang-geyang ta, Cuk. Ora lho, Pak. Woi, botol kalau.